Namastu Purnamasidam. Awe kena mastu sirat meningoing jagat karena sirat kondo kawisisaning bisono. Sono sinawung lang wilopo estu ngasres tantun ampai budo. Sinantur tutur. Katulo, tulo tolat menglabden paradyo. Winursito ngopo para meneskoro karena gyotung ing jaman purwo. Wini suso terangkang dino motomo pinarti tameng lalo temangkyo tekap wasanan gupito. Tanwun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang muleng koto para kaning carita linarik runtuting basa tunggang gunung musuh rasa yen linaras sang saya karaos mula sari orang rasa wani ruing diri rasa rumangsa ngwangsanil jalma ngirukaca jarwe bocah aku cahing carita lebet wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejati mirsani pagelaran Ringgit Purwo Surya Candra Daru Hyang Kartika Nurba putrate kang kawasa sari ratri ang Tribawana orang teking duksina kilir gumanti tetanpa kempa teman dadi wetangane dina sasi warsi pintu kang sarta abad Darukulan tangar tumangar sinerambun kaya jawah pating rupiah dadi padhang kutu-kutu alang atoko buron unum yang brontoyo dadi bebranan yang tanpa icalan jalma manungsa tinitah priya wanita spontho-pontho anut golongane bangsa dewi-dewi Negara pendhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 purwa marang wiwitan senajan karita ing dewa kang slungga ing pratiwi kinasa ing akasa kinapeting samudra racak samyanggana raras nanging dalan kadhe ingkang kinupit ing dalu samangke yekte ingkang sinebat negari Hastinapura ya ing liman Benawi ya Kacahuya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina karana do ing nguni ingkang yasa Prabu Hasimurti minangka pepengeduk kunaning kono kinarya kedaton ing Dipanggo Kapatesna kinarya pambukaning kondo saratri mangkawit ngumpul negari 100 tarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah jinawi kerta tata turaharja wana ngimbanging gunung anggung reksa murah lestari ron-tumurun trah tumerah sedaya dadya raga-raga ing lingkungan langkung-langkung lamunta tinali jalma sapurja samya sampet ing sesanggeman saben saking tindak sok sangsaya sinangsaya tebih ing wada winada anane namung sarwi samat sinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piniji temat hawujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manunggal bangsa nunggal basa tuwin nunggal nagri para nayaka bebauning praja racak sami kuntap kautamane limpat ing kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah ambudidaya kuncaraning bangsa luhuring nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng sumadine manteng pangestine ingkang ginanda muhung rahayuning kawula yang tentreming bawana saben hari titiwanci hanggung gumrenggang sabdawaning puja mantra midil saking titah ingkang nedhang manembah padaning Bathara Luhung dadi raja sisiring praja ing Astina senadyan para narakisma padha tentrem atine sami atul
miang telaten nggenya ulah pasiten. Tema bumi cengkar dadi subur, lemah grasak dadi mawur pekasan. Wulu wetu wuwuh matikel-tikel. Manane muraing sandang boga ing negari Ngastina. Lapat saking reja raharjaning praja negari Ngastina turna dasar negara ingkang gedhe obore, padhang jagate, dhuwur kukuse, jero tancepe adoh marang kuncarane. Tur kasusreng manca praja pramila datana momoka lamun akeh para ratu manca nagri ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliruduta agung minangka tandha sesutresna. Lah sinten to wau dasa nawanira Sri Narpati ing Astina, dasa 10 nomaran Sri Ratu. Pranyata wong agung ing Astina wirangi den punjeni, den kunceni, sedane den dadakaken. Wenang ajejuluk Sri Mahaprabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, ya Kurupati, ya Desta Rastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Trima Mangsah. Dasar negara kondang ing rat berbudi, berbondo remen anggeganjar, kawula wisuda nanging kirang mersudi raing tata krami. Kadang satus kang nyantana den ugung kesenengane. Marma sagung pra kadang sami kaduk adigung adiguna. Yen to girunggung labuhane ratu wiyaring jajahan nadyan saratri tanana pedhote. Sinegak kang merwang kawi nuturi sajuga samnata warang miyos tinanggil mungguing tinggil pinaturata lenggah dampar pinalipit kencana pinate ing Nawaretna lewek babut perang wedani ginanda wida ing jebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lor badak kanan kiring kungas gandaning sang nata ing bekti jroning wasewakan. Lah sinten ingkang kepareng caket mangersa kalian sang nata lenggah mabukuh amari kelu mukul rekon jeming pratiwi tumrih warnanira sang Rekinapatih Harya Sengkuni ya sang Suman ya Raden Trigantalpati kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni mengkaraken nenggahnya Pandhita ing saka 5 keparep Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina mujanggani ing ring raja madani sagunging janggan wawasi tlatah saka 5 sumambung pungkur lenggahnya sang nata ing awangga Narpati Basukarna ya sang Suryatmaja dene tetingging para wadya pesowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwah Sentana mantri bupati nayakaning praja andhara blabar dumugi ing pangurahan Panyaya Samudra Tatanku Tepi marga besanane wadya tinon saking Mandra Kadi Pancring Puspita karosane para wadya ingkang amurwani arep nalika semono nampi rawuhnya ingkang yang Talkanda nenggih Sang Mahatma Resi Warabisma ya Sang Dewabrata dene acarane kepareng lenggah jajar kalian Sang Nata sumara tejane pindha jawata mangija antah arsa paring nugraha dene acarane dadi mangkono pangudas marang indra ingkang dereng kawedharing lesan
Sritenon ing pasewakan busana maneka warna sipa puswirengu dyono yang banjerah sarwarukma Ranggeng manik nara narawata ana ora banyo kang wirat kanyaring tejo kaliwaran lereki laci sireng adit wimbuh kekandang mrek ingin katiuping samirono mondo sawaran mangambarangungas ngepeki jroning pasewakan pandya jagat mangestu ngkara ayah Bathara Jagat nuwun mangke paman Haryo Sengkuni sampun ngantos ndadosaken kagyating kalih marmanipaken nira paman manira timbali mangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Asina paman Pati Haryo Sengkuni kula naknan inggih awit ngundi dawuhipun anak Prabu Duryudana
Sedaya para narapraja miwah wadya sami sedya tuhu nuhoni wajib. Mboten wonten ingkang angniruaken dawuh. Tansah sumengkem ing panjenenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwing boga wastra nirsa sakit brasta eri. Tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Witagda rumeksa prajan ingsun. Ateges Paman Harya saged anjunjung asma kepraban ingsun. Pakaryan ingkang mekaten lestarekno pamaning plasa jenar inggih. Nggih ngestoaken dawuh. Kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumungkeming pangabekti nggih. Nggih Paman kula tampi nanging dawah sami-sami. Nun mangke jimat pepunden kula Eyang Kanjeng Eyang Mahatma Resi Warabisma. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga ingkang wayah ngaturaken pambagya wanakrami duwen ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Eyang Talkondo. Oh ilahing astu nama sidam. Yo nggih yo Putu Prabu. Ora liwat katedha kalinggan murda. Sih panakramine Putu Prabu ora liwat kacadhong kanthi asta kekalih. Kawetelaken ing Wardaya kacancanging pucaking weni muga bisa andadekke rah daging kacancanging pucaking weni muga bisa andadekke rah daging kayuananing Puneyang ing Talkondo. Lan pamunjine Putu Prabu praptanipun Eyang lulus raharja kalih sing sambe kala mula astutinipun Eyang tumuli tampanana Putu Prabu Duryudana. Nggih. Inggih Eyang. Gurawalaning parampi kula paring pangestawanipun Eyang Resi sanget kula pundi wonten mestaka mugi ndadosna jimat paribih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang wayah samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Kanjeng Eyang ing Talkondo. Putu Prabu kaya wis ora kurang kepenak, kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun mangke Premban ingkang abdi kepatihan rawuh paduka keparenga ngaturaken sumungkeming pangabekti. Yo Patih Harya Suman yo. Sira ngaturake pangabekti wis dak tampa akarya bomba ing tias pangestu kuwe gagah tampanana Patih Sengguni. Nuwun kapundi saengga jimat paribeh. Oleh. Somarante Allah. Premban najan kula inggih ngaturaken pambagya wanakrami Raharja Premban rawuh wonten Sitinggil Piraturata negari Ngastina. Ya Pendhita Durna ya. Antuk pamujimu praptaku manggih rahayu puja brataku wae tumrap marang sira Pendhita Durna. Oh inggih. Saat anggen kula mundi dadosna jimat paribeh. Duh Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayahing ngawangga tinebihna saking bebendu rawuh paduka keparenga ingkang wayah ngaturaken sumungkeming pabekti Eyang Putu Prabu karna dak tampa karya gumbiraning manah pangestunipun Eyang wae gage tampanana ya Ger Suryatmaja. Kawula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dados jimat paribeh. Kanjeng Eyang persasat kadi dene kajugrukan wukir sari kablabak samudra madu inggih awit rawuhipun Kanjeng Eyang ingkang mekaten sanget ngaturaken gunging panuwun.
ingkang tanpa upami ngaturake gunging panuwun kang tanpa upami krana anggen kula ngrantu rawuhipun Kanjeng Eyang pindha ngentosi kumambanging sila Kresna siluming baita kabus awit nalika Kanjeng Eyang dereng rawuh raosipun pindha peteng dedet leliwangan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Kanjeng Eyang rawuh sampun minangkanipun menapa ingkang dados panyuwunan kula biar padhang trawangan rosing manah kula pepindhanipun kadi dene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu krana saking pandugi kula inggih namung panjenengan Kanjeng Eyang ing Talkanda ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten saestu diagung pangsaminipun bilih rawuhipun Kanjeng Eyang sanget kula pondhonge mangarsa Eyang ing Talkanda sawetara gumun lan ngungun rasaning manahipun Kakang ing Talkanda labet nggone Putu Prabu ngaturi prapetanipun Eyang ing Talkanda ing rikalenggan iki kebat mula tak gelak tindakipun Eyang ing cipta daya-daya nguningane apa to keparenge Putu Prabu kang mangkono mbok menawa bisa kawedharing kathah mara gage kababarna apa ingkang dadi duhitaning penggalih Putu Prabu Duryudana Handra ingkang puspita rum kasih samira nombre Sekar gadung ngas kadanyo maweh raras ratnaning diya Eyang wale-wale menapa nalikane ratri Sukra kasih ingkang wayah nampi wasitaning dewa ingkang kawursita wonten salebeting pasumenan bilih rikalenggan menika dewa badhe matedhaken kanugrahan wahyuning keprabon inggih menika wahyuning kraton ingkang pinastan pepakem Makutarama ujaring wasita ingkang sampun kula tampi badhe mandhap wonten ing tlatah Kutarunggu wonten ing Swelagiri ing mriku wonten pitataning jalma ingkang kinten kula dados sang Awatara ingkang nedya ambabar pakamipun Prabu Rama Dewata ing Muni yang ental kondo pramila paduka Kanjeng Eyang kula rawuhaken saestu namung badhe kula suni sabda tuwun tuwin iguh partikel rehning menika jauta badhe nurunaken wahyuning keprabon sinebat wahyu Makutarama prayoginipun lampah kados pundi Eyang menapa ingkang payah pun Duryudana kedah gayuh wahyu menika Eyang
kepareng paduka Kanjeng Eyang Talkondo paring pangandikan sabda tama Eyang. Om Ilahing astu nama sidam samendang wae ora ana ingkang karempit. Apa kang dadi pangendikaning Putu Prabu pun Eyang wis bisa nampa kanthi trewaja. Lan saektinipun Eyang bak pun Eyang Talkondo uga suninga lamun kalenggan iki Jawata bakal mudhunake wahyuning kraton kang sinebut Papakem Akutarama. Mula Putu Prabu ngrawuhake pun Eyang iki krana Putu Prabu kaya narasa mangu-mangu nedya gayuh wahyu iku. Ya apa ora? Ya ngono to, Nger? Ih. Kasinggihan makaten Kanjeng Eyang jagat Dewa Bathara. Lah yen ngono kalenggan iki ingkang dirembug luwih dhisik ya kuwi babakan wahyu. Putu Prabu wis prisa, munggo kang diarani wahyu iku sejati napa? Dereng ndungkap. Keparenga Kanjeng Eyang medhar sabda. Ya Putu Prabu. Sejatine ingkang diarani wahyu kuwi tuwuh saka waing pangudi, ya kuwi saka pangudi ingkang sinartan mantep lan temen. Lan wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Kawasa ingkang ambabar daya luwih. Dene babaring daya luwih mung bisa wujud kasugihan bondo, bisa wujud panguwasa, bisa wujud derajat lan pangkat. Lan uga wahyu kuwi tuwuh saka waing pangudi, ya kuwi pangudi ingkang sinartan mantep lan temen. Lire nggone gayuh kanthi sinartan manteping rasa tumemenging tumindak linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Nanging umpama wis kasembadan kadurungan wahyu lekas tumindake saben dinane kudu sarwa prasaja, sarwa temen, ado saka watak lelamisan, demen ngajeni marang wong liya, hambek susila anuraga, ora seneng bangsaning cecongran, anane mung sarwa memayu raharuning bebrayan agung. Lah, raning wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Kawasa ingkang bisa ambabar daya luwih sinebut wahyu Papakem Akutarama. Mula Putu Prabu supaya budidaya gayuh wahyu kuwi karana yen kasembadan gayuh wahyu kuwi mau mesine bisa murakapi kanggo keprabone Putu Prabu, kanggo negari Ngastina, kanggo para sentana lan mestinipun ugi murakapi kangge para kawula. Nanging tasuhun Putu Prabu nggone gayuh tetapa nganggo margi rahayu kanthi ateteken ati suci pepayung budi rahayu kuwi yer Putu Prabu. Jebul aurat sanget caranipun gayuh wahyu. Yo pancen angel. Ora sadengah wong bisa, Nger. Karana apa? Karana yen kepinteran, keprigelan, katrampilan kuwi bisa disinau, nanging sing angel kuwi nggon kewahyon lan nggon ketrima. Merga wong kuwi nek kewahyon bebasan obah mamah apa-apa sarwa kebeneran. Ibaratipun tenguk-tenguk wae nemu kethuk, klintong-klintong nemu gong, beda karo wong sing ora ketrima suket godhong dadi mungsuh. Selagine duwe panemu bener wae mesti mung disalahake. Tumindak apa wae sarwa kleru. Ger Duryudana, siji pesti, loro judu, telu wahyu, papat kodrat kuwi kabeh kapurba ana panguwasaning Gusti Kang Maha Agung. Mula senadyan dioyak kaya ngapa, senadyan dioyake kaya ngapa, senadyan digedhono dikundanana, nanging yen durung pestine saekti tangeh lamun kelakone nanging titah diwenangake budidaya. Lah kuwi rehning kanugrahan ingkang bakal medhun kuwi wahyu Pakem Akutarama. Monggo prayogane dipun gayuh ya, Nger. Nggih, matur sembah nuwun Yang.
Paman Haryo Sengkuni. Kula nyuwun pamrayogi babagan badhe tumuruning wahyu pepakem Makutharama. Menika kula kedah kayuh menapa mboten Paman? Inggih nggih. Menawi saking pamrayogi kula paduka jumeneng nata wonten negari Ngastina menika sampun mataun-taun. Monggo nyatanipun kawibawan kamulyan kanalindran sedaya sampun saged rinegem dening paduka anak Prabu Duryudana. Persasat jagat menika kebrebegan kondhangipun anggir Prabu Duryudana. Kondhang umandang bilih paduka menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegesipun keceh brana picis. Sugih bandu tegese wenang nepak bun-bunane ratu. Dasaripun wiyaripun negari Ngastina menika inggih sayujana persagi. Inggih ageng, inggih agung. Turta inggih kuncara, sampun to, sampun. Yen saking pemanggih kula kinten kok boten wonten ginanipun dadak nggayuh wahyu. Monggo dhisik Haryo Sengkuni. Lah kok dadi kowe matur yen ora ana gunane dadak nggayuh wahyu, dasarmu ya apa Suman? Lah nggih to. Ginanipun menapa nggayuh wahyu yen kasunyatanipun anak Prabu Duryudana jumeneng nalendra wonten negari Ngastina menika. Sameneika sampun keceh brana picis tur inggih sugih bondo, sugih bandu. Monggo kawibawan kamulyan sampun saged kecakup badhe nggayuh napa malih. Nanging wahyu kuwi mestine mesti wae ora mung kanggo putu Prabu pribadi. Nanging kanggo tentreming negara lan mulyaning kawula negari Ngastina tanpa dadak ngangge wahyu sameneika sampun tentrem tur inggih mulya kawulane. Kowe kok iso matur kaya mangkono, iso matur nek negara Ngastina tentrem lan kawulane padha mulya uripe. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kowe dadi nayakaning praja kuwi tau tetinjur niti priksa kawulamu luwih-luwih nayakaning praja? Luwih-luwih kawula sing ana Karang Pradesan. Mongko sak ngertiku negara Ngastina sing jaremu negara sing sugih mblegedhu keceh brana picis iki sugih brana picis iki nanging kasunyatane jebul isih akeh para kawula kang uripe padha kecingkrangan, ora mung sing padha manggon ana Kutagara. Nadyan ingkang ana ing Karang Pradesan uripe isih akeh sih kekurangan banjur nendi Sengkuni? Mlayune nendi? Ora iso wangsulan to kowe? Suwan. Suman. Apa dikira Bisma ki ora ngerti karo pakartimu Suman? Kowe saben-saben ana ngresani putu Prabu Duryudana kanthi aturmu sing memanis, memanuhara, etok-etok kowe katemben wae tetinju marang kahanane para kawula lan wewangunan-wewangunan kang ana negara Astina. Kang banjur kowe caos igu vertikel supaya putu Prabu Duryudana paring prabiya kanggo mangun salah sawijining wewengkon ning seprana seprene wewengkon sing jare arep mbok dandani utawa arep tok bangun kok isih panggah ajeg kae. Jur prabeya kuwi mau mlayune nendi Sengkuni? Mlayune nendi? Ayo gage wangsulan. Lah nggih namung dereng kula salurke mawon niku. Ngono. Durung diwenehke marang para kawulamu. Lah nggih ta. Neng umpama ngono kok dadi omahmu plasa jenar saiki magrong-magrong, mongko umpama dijumbake karo bayaranmu sesasi kuwi kanggo mbangun omah sing magrong-magrong wae ora cukup. Lah nggih. Krana kula niku sambene kathah kok nggih. Kula niku nggih nyok dong prei.
Nek prei nggih nyambi dadi makelar. Suman. Kowe iki saben-saben golek pendhok mung supaya ketok. Nanging saben-saben kowe kepengkok banjur menggok. Oh, suman. Umpama sing dadi ratu ki aku kono. Duwe patih kaya sengkune sak jejeki cangkemmu. Bejanipun panjenengan sanes ratunipun mboten siyos dijejeg. Wilah iso wangsulan bocah iki. Iso golek alasan wim. Sampun. Yang Paman Sengkuni sampun. Parpatan ageng menika mboten namung diya diniya. Sameneika Bapa Durna kados pundi? Bapa Durna menggah kula kedah gayuh wahyu menapa mboten? Lole. Yen tumrap ingkang Bapa ing saka lima, wahyu menika sejatosipun boten wonten. Wahyu menika tumrap kula namung pangaran-aran. Namung mandheg dadi jeneng. Kula ngantos sepriki menika nggih dereng nate sumrep wahyu niku kados napa dados? Kula sami kalih aturipun Adi Harya Sengkuni yen boten perlu dadak gayuh wahyu Makutara niku. Kosik Durna, kosik. Jeneng sira iku pendhita. Nanging ndak kok kaya dudu penemune Brahmana, ora jumbuh kelawan adeg-adeging pendhita. Nggih sami-sami pendhita. Nanging bab adeg-adeg yang tumrap kula benten lan benten pemanggih menika nggih limrah wajar Mas, wajar. Dura. Kowe ning negara Ngastina iki dapukane dadi pujangganing lan dadi pendhita. Pendhita kuwi lingganing tembung ngepen barang sing nyata. Nanging uga disebut pendhita kuwi dipundi lan ditata. Dipundi ngelmu batine ditata salah bawane. Dadi tumindaking pendhita kuwi mau kudu tansah nengenaking pamuja. Nyuwun marang Jawata jagat pinaringana tentrem kawula paringana bagya mulya. Lah ning kok dadi kaya ngono panemumu. Lah niki nyambung bab wahyu to niki to. Niki nyambung bab wahyu ngaten. Kula bab anane wahyu niku mboten percaya. Wahyu niku mboten ana, mboten enten. Monggo tumrap Begawan Bisma. Wahyu kuwi ana. Nanging tan kena kinaya ngapa? Merga wujuding kabegjan lan kanugrahan. Nang nyatanipun nadyan ujare sampun saged kasembadan utawi kadunungan wahyu ning nyatanipun gesangipun inggih panggah ajeng mawon mboten mulya. Tuladhane contonipun para Pandhawa nika sing jarene daya isa kasembadan kaya wahyu nganti pirang-pirang wahyu, wahyu Cakraningrat, wahyu Widayat, wahyu Kabulaya Jati, wahyu Panca Tunggal, wahyu Pancasari, wahyu Prasrawa, wahyu Trimanggala. Nanging pundi? Pundi nyatanipun pundi? Pandhawa jarene do oleh wahyu ning uripe nyatane ya isih do rekoso, tetep do melarat. Kuwi merga mung durung wae tibane wayahe mangsa kala. Nanging wis ketekan titi wanjine mesti bakal padha ngunduh. Bakal padha ngunduh marang tandurane, kepara uga ndayane kanggo para kawulane. Loh, saniki sing cetha mawon. Angger Prabu Duryudana tanpa dadak ngangge gayuh wahyu, nanging sameneika gesangipun nggih sampun saged mulya niku. Ya wis sakarepmu wis. Wis kentekan ngakal aku wisan. Dikandhani apik-apik nanging isane mung padha ngeyel. Sampun. Sameneika Kakang Narpati Basukarna kados pundi pemanggihipun? Mangke riyen Nyai.
monggo dipun lajengaken anggenipun ngendikan kaliyan para sepuh rumiyin. Mangke kula matur kantun kemawon. Mindhak kula malah klenta-klentu rembag jer kula ngrumaosi gesang kula menika ngiyup wonten sangandhap genderanipun negari Ngastina. Menika Yai. Nggih sampun menawi ngaten. Nuwun sewu, Wang. Kula wonten mriki menika ngadeg jejeg setunggaling nalendra ingkang menang masisa nanging ora wenang kawasisa. Kula kepengin ngereh nanging moh direh. Kula kepengin digugu nanging moh gugu. Tuwin kula mboten mawe etang-etang apa wong tuwa, apa bocah enom, apa wong liyandrayan, apa wasis waris dewi, apa krandah, apa kuwi pepunden persajan kemawon. Babagan menika kula ndoyong condong dateng pangandikanipun Paman Harya Sengkuni. Lanjut madhong marang Bapa Durna menawi salebeting sapet jagung menika mboten sarujuk kalian raos sing manah kula. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Nadyan derajat menapa kemawon tetep dados mangsaipun Duryudana Kanjeng Hyang. Sigra-sigra yen parmana ganca sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka nalendra mbok marwa sing sangkat kumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri jagat dewa Bathara Duryudana ados kota Londo aku tekan negara Astina iki ora kok mundhuk-mundhuk saka karepku dhewe nanging bot-bote ngabot pun kaki kepengin gawe leganing atimu karena aku ya mbok aturi bareng pirang-pirang kalimputmu. Aku ingkang saguh ngelingake mongko ya nganggo dasar bebener. Nanging apa to sebabe bareng ora condong karo pangangen-angenmu. Aku wong tuwa malah banjur tok cudat kaya werjit, cacing tok gusah kaya manuk, tok getak kaya kidang. Ilah dalah jebul negara Ngastina saiki wis ora ana pernatan ingkang becik, wis ora ana pernatan ingkang becik. Nyatane wae sing mandhegane ora mundur saka pitutur, ora mendha saka pangrerepa, dasar sing dadi sratine sing do eneng kiwa tengene uga mangkono. Ora ngajab gawe tentrem ning senengane malah mung do gawe urup-urup ngelincipi carang papak sing ati ngandhaka negara Ngastina kang maune rasa endah. Jebul saiki panas perbawane. Gunane apa aku nunggone? Gunane apa? Alu wong aku tak kondur ning Talkondo Duryudana.
rumangsa getun keduwung ngaturi rawuh Eyang Bisma. Wis ora ana gunane ngaturi rawuh Eyang Bisma. Ora urung, malah kocah sesulang ngandar-andar angedungkur. Mong kakehan gunem sing tanpa guna Paman Arya pripun paman pun boten sah dipikir, boten sah dipenggalih jeru mutung kundur ten Talkanda pun kersane mawon. Pendhita kados kang Eyang Resi Bisma menika yen dirawuhke mesti sagedipun namung mejang ning boten saged damel padanging swasana miwah lejaring penggalih pun. Ngastina mboten mawi Bisma niku mboten napa-napa. Waton tasih wonten Sengkuni lan Kakang Durna temtu mlampah. Cocok Dik Patih, cocok. Kula kalih sampeyan iku pancen pasangan sing ideal. Ibaratnya kaya Bagya Baron kae. Nah. Ibaratnya kaya mangkono kuwi Dik Patih. Nggih. Paman. Nanging nadyan pangandikanipun jangan dika Paman Sengkuni miwah Bapa Durna. Ingkang boten perlu digayuh wahyu Makudara ingkang badhe tumedhak menika. Ewa semanten. Nadyan namung sekedhik salebeting manah kula tasih wonten krentek badhe gayuh tumuruning wahyu menika Paman. Nggih. Yen kersanipun anak Prabu Mekaten kula jumurung nger. Nggih. Menika inggih prayogi dipun cobi mawon. Dipun gayuh ngiras matos kangge nglegani Kang Eyang Talkanda supados ing mangke Eyang Talkanda lajeng reraosan sakundur ing Talkanda. Jebul putu Prabu Duryudana kasunyatani uga gayuh wahyu. Lah menika naminipun damel lega. Menika naminipun pencitraan. Nggih. Dipun gayuh. Ketang anggen kula gayuh namung lumantar wakil Kakang Patih, Kakang Narpati Basukarno. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh Yayi. Tindak dhateng pertapan Kutha Runggu. Wigatosipun gayuh wahyu Makudarama. Syukur pageh to Begawan Kesawa Sidi malah dipun boyong wonten negari Ngastina supados mejang pepakem Makudarama. Ningen boten purun kaboyong mangsa borong Purbawasesa kula pasrahaken dhateng Jengandika Kakang Narpati. Nggih Yayi, nggih. Dhateng sendika nyuwun pamit Yayi ndereke kasugengan tindahipun Kakang Narpati Basukarno.
Paman Haryo sampun ngantos dipun tegaken tindahipun Kakang Narpati Basukarno mangdhawuhke Kurawa lan Wadyabala supados tata-tata siaganing ayuda kanthi sikep gegamaning ayuda nungka tindahipun Kakang Narpati Basukarno bidal dhateng arga Kutha Runggu. Inggih ngestaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang bapa nyuwun pamit madal ing pasilan nggih. Paman. Sampun ngantos kadi lare alit senadyan kula inggih nyuwun pamit nggih, Ger. Kula ajeng makani jaran riyen niki mengke. Ning ampun dangu-dangu. Mboten. Mengke kula kombore mawon. Nyuwun pamit badhe nderek ngawat-awati Anggar Karna Basusena lan para Kurawa. Bapak Durna. Sembah kula umuring Jengkar Paduka Dimas Kartomarma. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.